Kereta apinya nyapa lo tuh kok ora liwat ki, Mang? Lunga. Nyandi kira-kira nyapa kereta apine? Sering. Ger- Angin loro. Wonge lara kereta api sepur mengke kok ora liwat ki. Loro paling. Oh, lara paling. Kesel tapi nak. Awake ra penak kesel. Kira-kira ngono kuwi ya tuh ya kok kereta api kok ora liwat iki nyapa? Alah tak batin lho iki mengke. Ki kadung monten ya. Enteni ra liwat-liwat mambing ya ora liwat. Mambing ya ora liwat nyandi parane. Kita Ora ketok nyapa kira-kira. kesel tapi nak loro. Oh, ra penak lara. Ngeluh. Heeh. Halo. Ngeluh. Enggak mening no malian. Ini ayo dalam coy. Wah, tepuk enak lampu merah. Pitek, lah batu pitek gumun. Ora. Robatul pitek gumun. Apa ora tau dolan? Lo tak pitek lo pak nak cepat mobil. Oh, gumun. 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 Rizky sampe gemes ada tular ke. Gumun siapa? Nah tuh. Abang pitik gumun. Anak mobil gumun, dia pitek gumun. Ro pitik gumun, ro mobil gumun heeh. Nak mobil gumun ni nak. Oh, dadi ne ro mobil ro pitik ning gumun. Heeh. Asik kau lagi. Tapi kan ada nangis. Tepuk tangan dulu dong. Biar ada tepuk tangan dulu. Tepuk tangan dong. Dan jegur kono no. Minggu dile. Tapi kan ada nangis. Iya Langen, lah omong langen. Iya langen. Kita udah bareng nangis. Iya. Ya tuman iki. Gemek kau, gemek. Lah ini apa kuwi? Buane orang. Bukan orang. Le. Langen tuh. Iki kudu belajar. Iki metode terapi. Gerujuki ya tuh. Iki ya. Sing jero kono ya. Ojo. Kono ya. Ojo. Iso rambatan. Tulian ke? Nyapa to Bibi ngono. Loriko. Pe. Apa? Musuh-musuh anak arep itu lagi. Lak melirik piye lak melirik? Lem lili Riko piye? Piye? Lem lili Mas Riko piye? Wah, saya mesti mendol ke. Saya pantau dari jauh, itu anaknya di sana. Ya, anaknya tak omongi takon awor karo Mbak Yeni tapi pengene rono parane. Kayak butain ning kono kae. Dia enggak wani ngadeg rek, itu kedalamannya tetek banget. Tuh rek. Lalu renang. Nyawang aku ra ya kae. Karang lamun apa ya kira-kira ya? Ratu. Wasik dhewe dhek dan kae. Guyu-guyu karo guyu-guyu lan kae sikile tidak ada gak nek. Sikile tidak gak nek oh nyawang kok.
situasinya di Wardana Pul Tulungagung di Rejo Agung. Tim SAR. Trono, Rambat Trono mlaku. Bisa salto. Tuh. Nah tuh. Mlaku rono lho Ayo rono, Mas ning kono lho. Mangan mie sik nih. Ning kene yo ora adus arep adus ning kene srene wong akeh kok. Ndang mlaku rono. Ndang tinggal lho kok. Pinter ya. Ini carane lho. Dulu lagi. Nah. Piye cah iki nah, ra gelem mlaku piye iki? Ayo tinggal mulai ayo. Mulai. Yo tinggal mulai ayo. Mulai ya. Tuh, Ndang merambat rono. ayo dah ayo. Yo, boleh. Ayo boleh ayo. Senenge. Bebas beragi. Wais. Bebas aku. Nih tempat anak-anak rek. Jadi ini untuk kedalamannya yang nggak terlalu ini. Sama Rafa, sama Rizky, sama Selin. Anaknya nggak berani yang di sini. Di sini kedalamannya sak bibirku. Lumayan dalam. Itu Ipul, Mas Minan, Laude sana. Please menang lo ya ada. Nek didelep-delep nih Rizky. Please coba delep-delep nih wi. Kau lagi. Ratu. Enggak wani rek, cewek ulip-ulip. Karepe ya teman. Natu. Ini loh. Main dhewe rek SPN wis ora jeru kok.